Pagi-pagi guys, habis wis teko kene karo ayahe. Kan libur ya le, gak sekolah. Ngopo tanggal merah le? Heeh, ora kok sentuk-sentuk wis nah. Ditukokno kaos. Mama ya le. Masuk di apa nih? Online. Kecamanian ya? Enggak. Gak i. Kayak wae Adam barengan karo setelan. Walah ganteng aja. Ganteng. Masuk katoke Gak katok ireng lho le, Bis. dhewe-dhewe ya. Ya sak setel tapi ki nganu. Dhewe-dhewe to. Katok ireng pendek tapi. Itu biasa ya, nek seneng ya seneng ndang guyu. Kalau Mbah Pur ngeti Mbah Pur. Mbah Pur ndi? Mbah ngono nyeluk yo. Seneng ki seneng rasa dimpet ngono lho. Mbah. Ya jal ini wis. Gak. Katoke nang tinggo. Terasi. Lah ayo sarapan bareng jare kok. Kowe mateng to? Walah kok lali sampai ra salam to. Salamno to karo family online. Assalamualaikum. Assalamualaikum guys, selamat beraktivitas. Assalamualaikum guys. Pagi-pagi. Mbok wedangi. Lah kuwi engko nek roh nek habis rene ndra. Wis roh. Walah kok ganteng cah bajus tenan pokoke putune mama. Waduh, bajus. Melok masak sis ngomong karo antere. Ning ndi? Wong nang Rangulu. Waduh, Wis gitu terus. ganteng Iki habis nyuwun sarapan, guys. Pokoknya favorit iki yo mie gelas. Tapi engko awan nganu lho nggih, nek mam awan karo telur lho nggih. Karo telur nggih. Gak bareng mie ae jere marai perute sakit. Wis nang berdoa dulu sayang. Berdoa dulu. Sing apik tangane piye nek berdoa ki? Ya sing apik. Bismillah dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wis mam pinter putune mama. Wawan kalih telur lho nggih ganti lho nggih, gak bareng mie terus. Wayahe mam, guys, sarapan. Ibu mang masak apa le? Telur. Masak telur. Telur didadar apa telur disambel? Telur didadar. Oh, telur didadar. Nggih wis mam. Gak keduren anu ya, keduren kuwi lho apa jongoke. Mam. Ganti ae le, kowe engko duduk kene, ajange ning kono. Ngono ya. Besar. Nah, duduk ngisor. Besar Nah. ini. Kowe ngalas ya. Ya wis penak ngono ae, penak ngono. Wis. Mam. Dek Isa ki drama, guys. Angger dihabis ning kene. Karepe kan Pak D iki ngajak dihabis gak entuk. Pak D ku dhewe. Pak D ku dhewe purik. Emang didulang buke tapi dipisah. Engko nek diwarna ning kene ya tetep tukaran ae. Malah bertengkar terus. Di posisine iki dipisah. Nah, Mam. Engko nek bar mam terus dolanan. Dudoe. Dudoe ya. Gak patek seneng paling kok wis sidake. Pinter kok. Oh, gak manja ngono lho guys putune dhisik iki. Mayah mam ki ya mam dhewe. Ora nek terus ndulang nyuapin ngono kuwi gak pernah. Wis ning omah wis diajarno karo Mbak Ana ngono, wis diajari kon mam dhewe, latihan mam dhewe. Dadi niki ben mandiri. Nek ditinggal kerja ibu ya le. Ibu mang gak kerja ya le. Tanggal merah. Dhisik mah ya wis mateng, guys, tak sepilno. Masakane dhisik, esuk-esuk ki wis golek terong tis. Walah sampai turut-turut kali, turut-turut sungai lho, guys. Tapete dhisik iki pengen
Mam sambel terong tis. Cara ngono ki kangen wis. Walah tak apa? Sipuki ning ketel-ketelan, tak rewangi tak gotheki ngono. Terus iki bihun, iki nek gawe dindan iki kan isih akeh, guys. Lah mi sak adah dikabehno sing mam trimo ndeke karo Pak Su. Aku mam sore kae pisan. Kan esuk dhisik kocek jagung, iki tak panasi neh, ndiki tak lebokno kulkas. Terus iki nek ayam apa ning rica jeroan karo apa guys tak campur karo daging. Terus iki blendrang gori. Duh enak pane guys iki. Bar tak panasi malah klebono apa nyamuk. Iki blendrang gori karo iki campur aduk ya enak ayam kampung, enak ayam Cina. Tak panasi neh ya eman-eman ya guys. Iki dhisik wis ngeler sego. Pak Su wis bar sarapan wis entek sambel separo iki lho. Mama ambek sambel ngene segeri kok. Ra umum jere. Suwi guys dhisik gak masak terong tis. Nah iki lho turahane iki. Duh, anak wedok wis pulang bar upacara. Wis kudu joget ae kan udah habis rene. Walah klambine iki dienggo iki pas tenanan, Dik. Pas ki lho. Lah yo. Ndang sarapan. Kok trimo sak jam apa setengah jam wis balik. Iki mang sing tak sambel iki sing ijek. Lho. Ini iki mang dibantu karo Mbah Sugeng. Mbah tuwek ngono guys, apene mbaon iki nggo warit. Mang digantol-gantolno, malah matur suwun, Mbah. Ning pinggir kali lho guys, cara menawa kejelungup ya ceblok ning kali. Iki sesuk di entung-entung mek teri apa ya disambel neh. Ketoke kaya kurangan iki nggo guys, sesuk disambel neh. Mantap pokoknya. Kok tinggo lalap. Gak pareng didemeki lho nggih. Diapis. Awak malah ape dungguli Mas Adam. Awak ape dungguli Mas Adam. Bakar. Kuwi lho awakmu gede Mas Adam. Mas nek nang omah aja ngluyur ya Le, aja sepedaan ae. Sik rene tak tekoki sih, tekoki mamak sih. Pitikmu kae piye sing gawe Mbah Yut kae? Hidup. Icik hidup. Mbok pakani apa ora? Gong anak. Lho, Aku wis anak nggone Dik Isa wis manak piro? 2. 2 ki piye nek 2? Lho, kuwi 2 nek ngono ae. 2. Lah, kuwi 2. Betul. Aku nek kae 10. Pitikmu 10. Nek kae langsung Nggone Isa piro? 2. 20. Woi, bangun woi, bangun. Aja didemek, Dik. Bangun. Diapis. Diapis. Le. Cek madhep ning mamak cek ya, tak tekoki. Ki mang diparingi Mam, Mas Arif karo Mas Ajis. Ditelasno mboten? Ditelasno. Pokoknya telas ngono nek Mamang. Bila bilang apa? Karo Mas Arif, Mas Ajis bilang, "Makasih, Mas." Ngono. Mam sama apa, Dek? Telur. Telur ambek Telur tok. Oh, Ambek kecap. oh, telur karo kecap. Nasi. Karo nasi. Woi, Ket mulai bar sarapan kok kene mang ya, guys. Kuwi terus langsung ngajak ning gone Mas Ajis iki mulai jam paling gak ya jam 9 sampai jam 2. Ya gek gelem pulang. Ngerti parani Pak Su. Urung gelem mantuk cek pengen ning kono. Ngerti parani neh, cek pengen ning kono. Dek Iza, ikut ngeterno Dek Apis. Ikut buka engko ikut Pak De ora? Ulune agih, Mak. Ulune agih wis, gak pareng didemek wis. Ulune 2 lho. Ulune 2. Mosok ulune mok 2 tok. Iya. Kalah. Awas nyaduk Mas Adam. Korangen. Iya. Kerengen. Tak cepet ya.
Mbah Duk ki anake 4. Putune ki wis 8, buyute 1. Nek nglumpuk wis ngebek iki omah guys. Woi, kering. Nglumpuk sak mantune, sak putune, sak buyute. Walah wis. Bisa mboten pareng. Nggih. Kalau Pak De wis mandi kok gak sah ngeterno Dek Apis gak sah nderek nggih. Nek ngeterno Dek Apis gak sah nderek. Lho, nderek. Lah manggo endi engko? Manggo endi? Dek Apis mbumbuk kene ya, Le. Mang ibu tak telepon nek, Le. Ibu mau tak telepon ibu. Iya. Tak telepon. Lah Apis ndak mantuk enak. Mboten nih. Wong ayahe lho mantuk dhewe ngono lho. Lah putuku nendi ya ngono dadak ning gone Mas Anu Mas Ajis karo Mas Arif. Tak goleki Mang. Olah enak ning kono wong pagere ya rapot. Mang rene diterno sapa Le? Diterno sapa? Ayah. Lho oh gak maksudnya mulih kok ngene Mas Ajis sih. Mantuk kono Mas Ajis diterno sapa? Disabrangno ratan sapa? Mas Ajis. Tapi yang patule mari kak duwe mata. Matane kata tuta ki mata tuta. Tapi ditabak tak. Matane karek 1 tok. Ditabak. Lah sing satune nendi? Iki gua ning ngono neng. Hei, woi. Wong mata diguak iki lho. Matane gua. Matane moli jek nu kok diguak sapa? Jane. Moto diguak. Sing marang lho. Temane moli, matane ilang. Oh iya, irang dicabut. Oh, sing kucing ireng rupane. Gua dicabut. Wong malah dicabut uang ini lho. Engko iki lho. Ora dijabut wong merem dhewe. Walah, matane ki dijabut. Ora dijabut merem dhewe yang. Merem dhewe. Walah. Matane tangga to, matu ngrekku apa mak-makku. Woi, Lah iya. matane kuning. Aja lho Le, iki istirahat ya aja dadi nganu dosa lho nggih. Istirahat kuwi. Aja diganggu gak pareng. Mimike ketok. Mimike ketok. Glak mimik glak. Dua iki dua lho. Dua. Cuma. Dua ki piye dua? Kuwi 4 kuwi jenenge. Lah, 4 kuwi. Nek 2 tok ki piye lah? Ku lho kok Mas Anam. Mas Anam. Oh, Mas Adam. Mas Adam ngontek kleru kabeh ya Le. Mas Anam. Papa tiga atau dianuni? Aja dianuni, Kak. Kalau gak oleh Kak dianuni, Kak. Gorengku. Iku tidur ape ngantuk. Oh, ape tidur, ape ngantuk, gak boleh diganggu. Ya, Dek. Cakar lagi lho. Cakare Agis, cakare. Aku dicakar. Cakar. Gak pareng didemek, Pis. Habis. Gak pareng demek tangane mulu tok lho, Lengko. He. Masih disayang ya Allah Gusti. Diapis genten, diapis. Diapis disayang genten. Nah, jaga iso. Alah ulu tenan Pis, katok mulu tok kuwi lho. Mbok demeki jek ngono kuwi katok baru ulu tok. Kiber konggone Mas Ajis. Demek apa ki, Mang? Gak demek apa-apa. Aku kan neng duduk neng. Ngarep. Heeh. Putih kabeh. Heeh. Allah. Jek ngono ki piye? Dek isa ngono gak? Iya, Dek. Juga nih. Oh, Mas Adam barang bersih. Waduh, udel mbok ketokno. Udah Tutup udele. Tutup. Iku lho kakakku dolo. Dek, gak pareng. Lah ngono ditutup sing rapi. Ora pareng, Dik. Ikut-ikutan. Bapakku telak, Mas. Weh, kau pasti mbe. Kotor pis kotor. Aja jungok lemah kene lho jungok dhuwur. Ngantuk saiki apa engko? Engko. Wong ape turu kene, Dik. Sekolah sesuk sekolah. Nek pengen bumbuk kene iki nek minggu le. Mas ibu turu kene. Piye?
Piye? Ibu turu kene. Engko lah sesuk sekolah apa gak? Sekolah. Lah ibu yo gak turu kene, ibu kerja, Dik. Yo gak turu kene. Tahu. Ibu ki kerja. Aku apa Esa? Apa? Ora sak layan wis. Enggak. Aku yang menang. Nggak pusing. Belum pusing. Bang mangan. Goreng sego jagung guys, iki goreng sego jagung dicampuri beras. Buat paten telonok, paten telur sego. Bingungnya Dek. Masak apa duwe sego tapi abine ndek esuk paling ya wis. Oh, lah kok mumpet mang gitu. Kita tambahan makan malamnya sego jagung. Sek. Terus coar iki. Ya, Pak. Untuk angin tuh. Ulek-ulek. Terus lawoe telur. Memang kita boleh jagung guys. Kalau belanja kalian tuku ndok, tuku nek minyak iki wis tuku minyak goreng wis tuku sak kerdus. Sini awet. Gak sak suka tuku wae. Ya nek rezeki. Itu ulek-ulek. Mumpung duwe rezeki ya ben basak kerdus gitu. Kayak ngene Mas. Iya. Sik tanganku ora kuat. Mbok uwar kono wis. Lawoke telur. Ini sore-sore iki masak apa? Terang wis ya enak. Ora ala pekol. Memang kita harus seperti timun, tak dan ini sudah timun, tapi timun itu kerak-kerak kuning rupanya wis. Kok ngene pikirku. Kok wis gak seger lah. Sajane iki Mbak Pur ku lho. Biasa iki kon bakul rayang, guys. Bakul rayang kene kan suwi gak tau masak. Udah lama gak pernah jualan. Jadi ini biasanya kon ganti. Tapi kok ya iso berlanjut ora ngono mikir kuwi. Ora sabu ana masak. Kon pulaan sithik-sithik sik ngono karepe iki. Lan ngono kok nek putrono aku pengen. Putre kotek, lho kotek. Tak diutang wong. Nek diutang wong kadung mantek bakul rayang iki susah yo ngono iki ya, guys. Apa meneh cara mono wis gak iger jualan ning omah. Engko nek duwe dhuwit tuku liyane, nek gak duwe dhuwit ngutang sing disusahi bakul rayang sambate iki sing dadi sambatno ngono kuwi. Menyang. Kadung cara mono Ya menyang terus. iya. Ya, tapi nek nemok wong sing mbelit ngono lho Mas, nek duwe dhuwit ngono kuwi tuku liyane. Wis kadung diutang kono ora semoro rono. Ngono kuwi sing disusahi. Banget banget. Engko lalape kol ya. Apa akeh. Kayak Ndi dek pete. enggak ning kono. Ndi dek ada pete. Ning kulkas. Oh, ora petene sopo lho. Apa sapar. Anu kuwi lho lapar. Terong Pete ora ngusum pete. Kayak rasa ini. Dilanjut makan guys. Besok dengan aja. Ayo kita lanjut makan. Dengan Lanjut makan guys iki. Jane wayah ngisak tapi yo nesu wetenge tak. Campur sambel terong fish. Ini wis mentah ini guys, udah guys. Sing waret. Iya pokol. Ini sih Guys, madang guys. Lah mangane sak piring. Iki Dinda, ajange sak gendeyak. Terus iki Monggo. enek apa? Sarapan piye, Mas?
Makan. Sarapan nek. Tunggu kok kapan? Iki mangi Dinda awan iki masak ayam suwir lho, guys. Ayam sing ning sayur dodo utuh iki suwiri dimasak. Tapi arep tak campurno ning sego goreng, Pak suwe ora seneng. Terus Dinda tak ngalah tak kon nyampurno dhewe. Tak ora. Ini kok untuk menutup kamera kemendiluan ya, Mas? Kok kendiluan tenanan. Wes Dek, kole sithik Dek. Gak sakit. Gak apa-apa. Kok malah gak entek kadang mbok irisi elik lho. Mak lalap terang sih Mas. Monggo madang-madang iki sego goreng jadul ya, guys. Sego goreng desa. Lewane kok makan malam kok kaya wong kota-kota dhewe. Makan malam. Yes mam ngono ya guys, kok makan malam bareng. Makan malam iki nek menune menu sing reset-reset. Menu desa. Kelempol ya. Enak ya. Kol, terong tis, paksu, capar. Enak guys, mantap. Capar mentah, penyubur kandungan. Kol, nyuk kol. Banyu Dek. Kok ayam anu ulet dhewe ngene? Yes. Oke, HP yang salah nang. Ini mantap. Nah, Piana. Apa nih masak apa ya, Pian? Serah. Kalau bang goreng apa? Apa nih masak? Mau masuk. Dek capar ki apik lho Dek. Kowe mau capare emoh malah. Enak ya, lelap sambal korek. Cek panas Dek. Ambek mateng bloko di. Oh, sorry. Tengah resui mana apa? Kurangan sego Dek, belum mak ini Bu. Kak anu Ben, Kak mbok sapa pemenang kawan iki. Tak hebat. Ora tahu. Nah, kalau nah hujan dulu. Cek tas esok pas ramu. 1 minggu. Loh. 1 minggu. Mulai dek Senin. Sabtu. Terus guys, Ayah kurang sego. iki Panas. Penatung kayak ayah ini. Panas.
Lah ayam suwir enggak mbok telur-telur nang. Gimana apa? Mau dilokno lho pakmu sampe tak lokno emoh lho, Din. Heeh. Engko entuk belum entuk emoh. Pak Su tak panen dhisik ya iki tak kon ngurus dhewe. Mangki isna dong. Kalau kakak dia yang suwir isem. Sekolah mau Pak belum. Mana itu? Jawa mana? Nah, langsung lari rumah. Nah, betul. Orang itu. Untuk gosok Mas Bang. Nah, rumah saku ki gawe nasi goreng nek tanpa dikei kecap. Kuwi ora kaya nek dicampur sego jagung iki. Nasi aku ki luwih enak. Nek gak nganggo kecap. Soale Dinda ki nek pakai kecap ki gak pakai seneng. Tapi nek sukon kok ya gelem aja Dinda. Ini nggo kecap aja. Cukup dek betul dek. Dinda nonton. Bentar. Itu bentar ini. Lah, sponsore kok ya melok Mloya Melayu. Sekian video. Dan terima kasih. Sekian video keluarga DC hari ini. Terima kasih sudah menonton, sudah like, komen, dan subscribe. Semoga family online yang ada di Indonesia maupun luar negeri semoga sehat selalu, panjang umur, Ngerti kene. dilancarkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Amin, amin ya rabbal alamin. Terus, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, bye bye. Alhamdulillah.